Raden Jaya Jirata tajak bebas aku Raden. Adalah Anoman Bojo bareng mbelani marang sapa? belani marang kebeneran. Mbelani marang kebeneran. Tindaking Kurawa arepe kancik kayangan tuane dinten. Tak aturi balik Bomo Kresna dudu Kresna satemene Kresna sedaya Kresna palsu. Aku iki nampa dawuh pandheming kayangan Suraya Anoman. Najano nampa kandhani dewa pisan aku ora bakal mundur sejangkah. Adalah maneni karo Jaya Jirata padha karo maneni dewa keparet ninggih. Mundur sejangkah Ramaira sang Anoman. Rapaji badhe sepyaning Jala Semara diparandaka dipun tumpang Aji Batu Bandha wangsa saking para Sata Kurawa dinandhakaken sang Anoman semburat kaya sapu wedhar candrané.
Iya Trisasana. Mongko gak ana jago maneh kejaba Trisasana. Nggih, nggih. Kula sampeyan kenging maju iki ya nak maju atur. Oh, mandek majuan. Mandek majuan. Siapa kados kentekan tunggal. Ngeten iki mikir, Mas. Iki kok sumbangan opo iki? Ngoten, Mas. Iya nak. Wong ngene ya ngono sih nom. Gampang. Mari iki kembangan apa? Pokok sing penting gak ngembali sura. Kembangan. Nek nurut sing tuwek-tuwek masih terus dino gantek kembangan. Paman wit pandan Pak Taman. Terus dino gantek. Karo sing ngembali sura. Oke. Iki ben kembangan nopo iki? Iya, Dur. Yen kaya ngono Drusasana maju, awakmu iki jagone dewa, Dur. Nggih, Man. Yen rayanen kula badhe laduan. Iya. Wah, anjene rinciane mboten kados serentem iki. Iya. Nggih, Man. Serentem. Rupane sing nyerentem niki turun iki, Man. Turune tiyang nyerentem. Nggih. Masih gadingan mboten kauman kepreset. Nggih lumrah cara kecekluk titik-titik ngoten lumrah. Nggih. Wong anjene sajane ngono karepe niku man apa ngentengaken penggawean. Tu timbangan pikiran. Nggih kula pun siasate kathah. Siasate kathah. Napa malih iki rame-rame dipero. Kene iku bulan itu tanggal 5. Bulan itu tanggal 5. Nggih. Ning jarene enten gara-gara esek kaya. Koyo kabeh. Tanggungan ana mulane man iki hukum-hukum. Kula iki ndonga man. Enten ombrese ditambah niku. Cek mboten kata pikiran kata-kata. Nggih. Lan apa man mikir kata-kata. Nggih, dadi tuke enten liyane tanggal niku. Tanggal lho tanggal niku jarine arek-arek badan rawat. Lha, nggih Man, yen ngaten yen ngono Kurawa Arya Sawetara Anoman tanggungane dewane Bathara Guru Anoman aku Man sing madhep Anoman. Dawan kapiwara Anoman nyoto yen Bathara Guru belani marang Sata Kurawa Anoman maneni karo dewa dosa apa sing digendheng ditit marang Anoman adiling jagat sang Anoman minggah kiri Gathara jujuk keluran Kampisir wadul marang yaine Badranaya. Si orang kayangan langit itu Sata Kurawa.
ayo tetembangan sawetara dole ayo tetembangan sawetara bagong ayo tetembangan sawetara manglipur marang para kadang nyempal saka kandha lakon dole. Iya, nyempal saka kandha lakon. Lah kenging matur nuwun banget marang yaiku para masyarakat yaiku sumber waru kene lho. Lho iya mo. Matur nuwun banget. Rene awak dhewe iki ditekakno mrene sak rombongan, Cung. Iya maksud. Nggih, kula nggih matur nuwun. Mateng para masyarakat mriki Mas De. Ya nek kudu ngatur kudu panuwun marang yaiku masyarakat kene. Yaiku marang bapak-bapak panitia penyelenggara wayangan iki sedekah bumi lho. Iya. Tegese sedekah bumi ku Mas De. Sedekah bumi ku sedekah karo bumi sing digoni le. Eling-eling yaiku sumber waru kene gak rupa-rupa desa rupa alas. Eling karo sing babat. Ngono lho. Eling karo sing babat alas. Iya, Cuk, eling karo sing babat alas. Tur maneh eling karo sing jaga sumber waru kene. Oh. Ajine ana dhewe-dhewe eling karo sing babat, eling karo sing jaga. Le. Mulane anane yaiku iku sing penting, sing jaga sumber waru kene ana. Sing babat alas ana le. Lho. Amulane sumber waru kene nek ana wayangan, mbok setahun wayangan, mbok setahun pengajian, mbok setahun ana seni liyane. Diura-ura, ura-ura iku tegese uri-uri budaya Jawa. Biyen-biyen niku ana wayangan ya wayangan. Oh, Mak Dik.
uri-uri budaya Jawa dadi gak kena dilangno. Paribasane 2 taun, mboten 2 taun wayangan pisan. Masih wayange mang dalan sapa ae digelar wayang ngono lho Mas De. Iya nak. Pamane nek digelar wayang iku mesti digelar gong. Pamane kene iki ana dalange itu dalang kuno, etan titik yo dalang. Kulon kono yo dalang. Dalang saiki karo biyen iku siji-sijine mo. Saiki para dai padha rukun, mulane dianakno kumpulan jenenge Parijati. Iki. Oh, ana wadahe. Para dalang saiki ana wadahe jenenge Parijati. Lah mulane iki nah, apa-apa. Sing dipikir tanggal 2. Aturane apa? Cara bal-balan iku yo apa? Ya bali. Dek, ngono kok dipikir. Gitu aja dipikirin. Aja dipikir kok aja. Loh, gak dipikir apa le? Nek gak cukup malah percaya karo besut Mati. Ono ae Mati. Ono ae. Ya sembuh wis. Ono ae. Nek kira-kira saiki ngono lak wis mbul turah boleh apa. Rasane yo turah. Jare kuwi wis aja belakang ado-ado. Yo belakang ado-ado. Aku katene awak dhewe yo tak nyukupi. Engko tak cegah yo gak pantes. Tarpane iku aja akeh. Jane ngono nek belum ngomong karo sing tuwek-tuwek gak sampak sakmono. Lah tegese gak sampak sakmono yo sakmene ngono lho Mas. Ah, mbulet to wong iki ya. Gak sampak sakmono sakmene. Nah, kok ya perkara ngono dadi mikir Mas engko kurang piro totalane gampang. Apa jare sing dawa lho Mas. Rambut sing dawa iku malah gampang kendel jare Mas. Lho kendel kok kendel Mas ngono nek biyen tak urung iki opo nggo opo. Derek sementara. Oh, kira-kira ngamek sing 3 bulan apa sing 5 bulan. Apa? Kon kok pinter sih? Niru sapa? Niru Mbak Ayes. Mbak Ayes. Ngono Mbak Ayes bakal akali. Bener wayahe keblebet didelok. Sopo jajari lancar iki. Gimana luhingan. Mari ini. Nah, iki yen kamu ngono atur tembang. Saiki ana sindene Swargi Guru Bapak Sleman Bu Lastri. Kok jawi apa tak suwuni yaiku Caping Gunung Madura. Nah, nggih, Caping Gunung Madura. Iki pamundhute dulur kang saka Siwalan Kerto. Pak Sauri nyuwun Caping Gunung jengking digantos Caping Gunung Madura. Oke, monggo. Iki kelegan ya dulure dhewe iki. Ya.